Ini di desa ya seperti ini guys, suasana di pedesaan sangat indah ini pemandangan. Walah indah apa? Paling dadi artis rong dina langsung kaya senior. Wah, kaya paling tua dhewe. Lah maksudmu apa to, Jas? Beh, kaya kabar sing tak krungu kae lho. Isine go rasan-rasan tok. Lah sing ngrasani sapa? Mbok rene tak tapukane cangkeme. Ya cangkemmu iki. Lah iki wingi sore nyangkem-nyangkem wong gerang. Ndang muni yo. Tuman ngger kala udra ngamuk. Iki sawahe tandurane wis apik-apik urip, angrip, wis wayah ijo, wayah ngrabuk, wis tinggal leha-leha ngene ngerti-ngerti panen dhewe iki. Yo iki garapan apa wae iki tek yo wis ora menghasilkan uang ini piye, wayah tuku rabuk, duit ra duwe. Iki apa ya gerar padol gabah, gabahe gur kari pirang kresek yo kari jagan nggo mangan. Pas lagi gabuk-gabuke ngene iki mboyane sing ngeteri duit. Ngono ndah seneng kok langsung tak tanjake rabuk. Nek kena nggo ngrabuk pari. Yo teh yo babar blas teh renek wong rene. Lah kae iki kaya kandolo. Ngopo kae nyekeli HP dudang-duding nek kono ki. Woi, Kang. Kandolo. Rene yo, ngopo iki? Apa Kang kowe iki enak kene? Iki lho rene ya tengok-tengok lho nyang alas. Kene linggo. Iya. Nggih, memang suwen kene. Yo wis sauntara aku manyang alas indang-indang kae lho tanduran pari emang. Wah. Wayah ngrabuk tapi ra duwe duit. Rabuk entek. Piye? Jane apik lir-lirane. Lah iya. Wah. Sangrip ngono jane. Ora ngono ke Mas kok ngendi jane Kang? Tek nggani HP karo dudang-duding ngono e. Aku iki lagi ajar TikTokan lho. Wow. Iki isine kur wong rasan-rasan iki piye, Kang? Wis wong rasan-rasan. Rasan-rasan bab apa piye? Wis pokoke komplit iki lho. Masalahe oke ora paham karo bab TikTokan nggih. Ngerti ku TikTok kuwi bakal bakso Kang, Buran. Ora, Kang. Kowe ngger anu suwahe-suwahe tek bab gaglakan wae sing tak etung iki. Cangkemmu iki lho. Lah piye wong iki nang iki gisi gedhe? Alah Kang, hobimu tek ger ngebak-ngebak sepeda. Kaya Kang Tomo harus apa ae. Wih, lha kaya kuplok, Kang. Endi? Ngopo ya kene? Iya iki ngopo kae? Ungglak-ungluk ngono ya. Waduh nyantai loh. Arep ngandi marang ngono. Arep ngarit, ora nggo arit. Iya. Iya. Piye to? Lali aku. Ya pareng dengkul lek mau arep ngarit. Udah. Urusanmu karo jas wingi wis kelar urung? Kelar apa? Lah iki wingi nyanggone rono jekae. Ora rumrah ndasku dibancangi kaya arep hotel lho. Aku dhewe nek urusan karo jas makane aku trimo turu. Bar karo ketemu iki wis genah nek ya gur padu ra wuru. Lah kek piye wisan saiki? Mbuh, Pite mbok kene. tak keke wong nangis gulung-gulunge yang gendeng ae yo. Aku yo mesake lumrah luwe ditadaye. Lah terus hitungan urusanmu karo iki. Pite. Lah piye wong yo dadi kabeh dhewe urusan. Lagi piye kok kayak genti padu wong loro. Ora ya, Kang. Ya aku ya sing penting piye yo. Angger enek ditekeki, ora masalah. Lah jane sing kleru sapa to? Nontran-nontrane Ya sing kabeh do kleru asline. Enek Sing bener. jane kok mau jas ki ora gadekne nyanggonahmu. Ya ora bakal ngene kan mesti. Ya ora. Jas ya ngono kuwi. Tapi ya jenenge Ya aku ya golek anu kuwi kok rakitan entuk-entuk sithik kan lumayan. Lombok wiyo sepi menehku. Lah iki ya lucu Kang, wong gadekne kok malah mbok gadekne iki kepiye kek ngono.
Ya mbok bathekne kuwi lho jabang bayi ya ora mekaka tenan kowe iki. Lah cangkemmu iki pluk-pluk kaya kowe ora wae. Genah ya bola-bali no kowe iki. Iya. Kowe do bati. Bature sing nyonyor. Ya wis do terusno lehmu jagongan. Aku tak neruske live-ku mau. Lah apa TikTok? Heeh. Golek koin aku. Sik ya, Kang. Iya, Tak tinggal sik. Ngalah kok lap-lap wae. Lab ki ngerti ku ke ya lab nang nggon rumah sakit ngono kae wong uyuh diadai ke digawa Ya, ning kowe ngono meneh. wae. Ngerti ku lab ki kuwi. Alah aku isine Kayak wong-wong karo lap. TikTokan iki ngerti kur kentongan ciri tutui bakal bakso kae. TikTok ngono kuwi kira. Ngeri kowe sing ora ngerti. Aku lho. Isine iki lho. Kok Apa? rasan-rasan trok. Rasan-rasan apa? Lah lucu wong enek to ngrasani aku ya ta. Lah kayak kancaku iya laporke karo aku. Wah, lah ya wis isine sosmed iki lho. Apa iya? Mending kaya aku Mending kaya busuk kowe. gundul ora gablek HP Alah, ini. tenang isine pengen dadi wah. Nek nggon kok ngono, lap-lap ngono ya ndolong ujung-ujunge ya kaya ngono. Dadi wah apa kepedesen apa piye? Kali. Ngene Kang. Apa? Wonge wis ngalih ya. Ora nek wong. Apa? Iki sing ngerti gor aku karo kowe ya iki. Apa? Ngerti apa? Ngene Kang. Iki sing ngerti gor aku karo kowe ya. Ya. Apa bener ndek iki Kang Dolong gadekne pit nyang kowe pite jas to. Oh, Jaluke 500. Terus kenake pira? kenae 400. 400. Iya. Bener berarti. Wah, parah Kang. Lah piye? Wong jan ngomong aneh-aneh ya mbuh. Lah mosok Kang Dolo omong aneh-aneh wong enek ngarep kowe jagungan ngupuk bareng yo. Apik-apik no. Alah, kowe kan enek ngarepmu, enek mburimu ora ngerti. Apa iya? Lah, Lah ngerti yo nek apa jenenge gur kon gade pit gaden rentepan aku ya wegah. ora. Carane ndek. Wong iki ngomong aneh-aneh. Wah, kok ndi aku no? Wae giadekne pit nyang gone Kang tuwa omonge dinyang aku ora kanca ora butuh. Lah kan nek ndelok dialan kono mesan wonge. Bare mau aku miso-miso kaya mbok jare. Ya kok iya tau omonge kaya ya preman jare kowe ngedoli tempe kripik Ah, 10.000. lah Ya iya. lah untuk emuni duduke diadae kresek-kresek sedeng. Apa Ya, iya? kowe ora ngerti ning kene makane lho tak akur menang. Berarti ya pinter biyen. Jas tak jak rono, ndek ngelokne rambayan. Kowe wani silet wedi rai jas. Ngono dingono ke jas. Lah ra urung dene ketemu kabeh to. Ah. Ya berarti dia ya wedi harus siletmu kuwi. Mestine ndolos ngono kuwi wong. Mbok gawe-gawe ngono plok iki. Gawe piye to wong aku sing jak jagongane. Lah kowe Lah kapan lemu jagungan? lele wingi ae. Kowe adol tempe kripik bener. Ya. Wonge gak ada nepit kowe bener. Ah. Lah ya bener to aku ngerti. Lho. Sing penting ngene, Piye? sing penting damai. Yo iki sing nek ora kowe kancaku ora tak omongi bab penting kok iki. Tenang. Wong iki. Oh ya dlondong tenan Kang Dolo kene ngono. Kandhani yo ngono wae gak ngerti to kowe. Nek tak kandhani ra ngerti aku nek ora kowe sithik edeng kancaku wegah kowe ngandhani. Ya wis Kang aku tak indang-indang gajanku tak mantuk neh njuk arep teh lah. Iya ki kono. Aku Balik sih, ya. menyandangi pari kuwi mau Lah, iya. ya. Walah kenyuk tenan nih Kang Dolo ya. Tibake kaya ngono nek mburiku. Main belakang kok dia. Wis parah. Mumet dah su. Gajan jane yo lumayan iki. Kanggo waret iki. Ora nek wong ngarit to iki, nyilih-nyilih arep sedih lho. Yes, tak kira ya sapa bae iki si kendang kae. Jes. Lorene yo. Kenapa, Kang? Kok ndi? Kenapa, Kang? Wes kok golek susu mano ki mang wis dudut tibae. Ora go arit. Ya ora nggo apa, Kang? Nggo arit ki arep ngopo? Aku lho arep ngarit lali nang go arit. Yo kowe iki kepiye niate ngarit ora nggo arit ki kepiye? Lali tak sah. Wah, aku mang petukan jagongan Kak Dungere jagongan karo Kang Tomo ning gubuk ketuan kono. Karo Kang Dolo petukan lho. Kok petuk nek Kang Dolo, nek Kang Tomo ora petuk aku. Oh, ane nggon gubuk wetan. Tapi ngene tak omongi. Sing ngerti gur kowe tok lho. Ngopo? Gandeng kowe iki kancaku. Kang Tomo karo Kang Dolo nek kono mangki ya
Apa aja ngomong-ngomong. Ora. Rasane kowe wah. Ngene iki. Wah aku ndek ngene ra sithik jas kayak adimu. Tak kuamplengi ndek iki. Lah jare apa jenenge kowe nututi tekan ngomahe. Iya, ora ngono ora dikekne ya. Kayak sing isin meneh. Jare kowe wah dumbar omongan si Tomo. Diomong-omongne. Nyanggone wong-wong isi jas sing ngisi-sini kaya bayi. Jare nangis gidro-gidro kene ngomahe kono. Iya lho, jancuk. Harusnya ngono jas. Terus apa meneh, Kang? Wah akeh karo Kang Dolo iki. Wah. Wah yo. Aku jane mentolo jane karo jas iki karo anek kowe plok. Pati koplekne jane. Suatu saat golek iki jas. Pokoke weh hati-hati sing kowe iki. Jajane Kang Tomo karo Kang Dolo iki setel ngono ki piye to, Kang? Ya perlu tau krungu kabare mbiyen kowe. Urung. Ya wong loro nang gunung pencu kono golek wong tua. Udake kan pendelas ini. Ngopo kuwi? Wis dango ya golek susup. Nah, susup ilmu kebal. Mula dhek karo sapa-sapa kan delok. Heeh. Terus dia langsung rono wae. Nek aja mesti ngawang aku. Aku arep karo mulai ya. Kayak Ayo. Lah kowe ora nggo arit wis ki ayo mulai bareng e. milih arit sapa? Ora enak ngomong. Sapa ora enak? Sapa ya? Ayo wis mulai. Wis ayo. Mulai saiki. Kowe dhisik aku tak Ngopo? golek-golek wong liwat iki lho. Oh. Golek wong liwat arep mbok begal kok. Anjir arit. Oh, ya wis tak mulih sik ya. Iya. Ning kok aja ngomong sing ngomong aku lho. Wah, ini ya renak-renak susuh iki piye iki kok susuh ya. Susuh iki live iki TikTok iki. Golek koin nang ram. Nantane oleh koin iki susuh ndengah tak live pokoke iki. Wah, ya kae Kang Dolo. Dingak-dinguk golek apa ya? Urung mulai Kang mangka. Urung. Lah emang jare golek pakan wis oleh urung? Alah ora nggo arep ya urung aku. Ya, lek piye? Jangan dek wong nyala durung enak. Kang. Tak kandhani penting. Apa rek? Kajae dadi men iki. Penting iki. Enek apa, Plok? Iki sing ngerti gara aku karo kowe ya. Iya. Wah, Kang Tomo emang Piye? muni-muni kowe lunga. Mosok. Ngomongke apa kian? Ngomongke bab wonge kowe tau gadekne Pitrono. Heeh. Njaluk muli 500. Heeh. Oke. Kono ngenyang 400. Iya. Lah tuh muni-muni. Ya Muni jindul piye? karo kanca ra gelem apa jenenge genepi 500 malah dinyang 400. Lah mbok kekne. Ya tak kekne pitene piye wonge ingah ini raine iki ngono kowe. Iya. Karo si sapa? Jas mah ya petuk kowe, petuk aku ngene iki. Jas yo ngono. Ya mau nek jas gur ngene iki. Anu Kang ngerti Kang Dolo ngerti ngono. Lah pewane karo Kang Dolo. Ora Kang tuwa kono aja wani aku ngono lho. Wah aku sok ben nek wonge manut tuwek tak jejeki ndase ngono barang. Mosok ngono ya. Wes parah. Mete aja dianu lho iki kan gur ngerti nek ngarepmu lak kaya Kang Tomo apik ta. Heeh. Kang Tomo nek ngarepmu lak apik. Nek mburimu kan ora ngerti. Do kaya ngono ya. Iki nek ora kowe ora tak omongi. Gandeng kanca gen kowe ki ngerti. Ternyata kaya ngono cah loro ki. Ben kowe ngerti sak benere kancamu. Lah iya. Berarti aku ngerti. Lah iya. Cah loro kaya ngono watake. Iya. Ternyata iki. Lah kowe terus arep nganti iki, Blok? Ya aku tak mulih aku mangke kroyo-royo goleki wirawiri. Lah ternyata jene kowe sak lali aku iki pengen ngandani sak benere. Dadi kowe nek ngomong karo kancamu kaya Kang Tomo kuwi, kancamu lak cedak. Iya. Sing ati-ati aja jeru-jeru. Wong wis ngono kae. Iya. Nanu matur nuwun wis ngomongnya aku. Nanu aku iki tak hati-hati karo Tomo. Ya tak ngono aku tak dhisik ya. Iya. Kowe terusno neh. Iya. Mulih sik. Iya, hati-hati. Wah, aku iki matur nuwun karo kowe, Plok. Wah, Tomo iki diancuk. Wah, lah kae, jek enek kono wonge. Tak goleki kowe moh. Pokoke iki.
Weh, lah ngopo kowe bali neh, Kang? Wis rampung olehmu lep TikTokan mau. Oleh matamu kuwi. Cangkemmu ngomong apa? Kowe mang karo kupluk. Elah. Piye to nyuk, kenyok kita malah nyangkem ke bature. Wis ora gelinggo kene. Lah kowe mang lho ngomong apa karo kupluk? Omong apa? Lah kupluk cerita apa karo kowe? Wis pokoke cerita akeh-akeh, pokoke tentang kowe. Jegake ora kowe Kang nek mburiku ngelelek aku ke malah. Ora ngono, kupluk dengi cangkeme omong apa wae nyang kowe Kang. Wis pokoke yo ngomong akeh-akeh. Karo anu dingi kae, gaden dingi kae masalah gaden. Oh. Lah yo kuwi kek pokoke akeh-akeh. Lah iya wong gade ae dhewe gade karo kowe ya wis hitungane piye ya hitungane lah ora antara 1 dan 1 congkrahno lah Wis ora. pokoke kupluk omong akeh pokoke. Oh berarti cangkeme kupluk ya seneng ngedu asline. Lah iki piye penake? Gawe rame apa piye? Lho nek enek masalah ke diitung baik-baik dhisik Kang. Aja gek gur gacung mangap. Aja-aja cangkeme kupluke gur mencela-mencele gur ngedu. Aku karo kowe iki didu kambing hitam kan ngono. Kowe wae wedhuse, aku ora sudi no dadi wedhus ireng. Aku dadi wedhuse ra apa-apa. Tak terima-terimake. Sing penting kowe dadi asune gelem ora. Kita kan keren. Iki ora butuh no. Lah berarti sing diomongke kupluk mang bener ora? Cangkeme kupluk mang ngomong akeh-akeh mang. Lah mbah aku dhewe ya ora mudeng. Yo an. Bener apa orane? Lah engko cece gur ngedu. Lah wong si kupluk crita ning kowe ngelek-elek aku ora tak gagas nemen-nemen no, Kang. Lah, nek kowe pancen nyoto tenan, Kang. Jojo gedhek telamu kowe engko. Hei. Ora ngono, polamu kaya celenge kowe kene apa to, Jas? Iki nek gegeran apa to? Ora, lah kowe Mas kok ngendi to, Jas? Jan-jane iki. Lha kowe karo kowe kuwi. Kudune sing goleki iki aku no, wong pitmu wis bali duwite urung bali. Kudu masalah kuwi, Kang. Iki masalahe beda. Beda apa? Jare Kang Kupluk kowe arep gecek aku, Kang. Kapan aku nyangkem kaya ngono kuwi? Ora ngono, si kupluk omong apa karo kowe? Lah ngomong ya kowe jare Kang Kupluk mang arep ngeplekne aku dengah ngono. Apa ngomong ngono wonge? Heeh. Terus? Ya gek aku goleki wong loro iki. Alah. Oh ya arep gecek aku ngono kondone. Iki gur cangkeme kupluk ya. Ya nek anu ya di percaya. diparani. Ora digoleki. Oh. Berarti awake dhewe gur didu iki. Iya, heeh. Itu si kambing hitam. Hari ini cangkeme kupluk. Ayo lah sing takone. Ayo. Mencela-mencele. Goleki wonge. Ayo. Ijik golek pakan ora wonge, pas mulih iki, Mas. Jale. Ayo. Lor kono. Cuk tenan cangkeme kupluke njok dikekrek. Iya, iya. Dhewe iki Malah piye? kaya sengkuni desa. Marit ora wong. Kelo kae, menungsane jeneng ngono kae. Ya nyengi nek Ayo, kono. Kae. Parane wae. Ah. Wene ya kurang kayak iki. Semene mbane ya nek golek winih ngendi saja aku. Kok sak kuprit tete ya kurang winihku iki. Yo iya. Tidak ngopo cah telur rene ya. Kroyo-royo Kono ngopo kae? Kang. Apa? Aku tak mulai sik ya. Kamu lehar ngopo? Aku ora kepenak aku. Arep mulai sik. Ya sing mulya ono. Ono anu. Bocah emang ngopo te malah mulih, Kang? Iki paling ora penak karo kupluk ya, Mas. Ayo ngentirikane Amin. Gak ayo dhewe wae. Iki bocah. Apa? Weh. Apa? Apa kan kene? Ya goleki kowe kuwi ora, aku arep takon. Linggih. Ora linggi-linggian. Ora Iki ae apa? Mundi ini ngomong apa karo Genahne iki. Kang Aku Dolo karo karo si Jas. Lah aku ngomong apa Kang karo si Jas? Perasaan aku ora ngomong-ngomongi. Cangkemmu kuwi ngaku karo Kang Dolo mbok du to. Si Jas barang Iya du iki to. piye kuwi? Piye karepmu? Aku mah garang genahne tenan ora iki. Aku ki ora lho Kang, tenan ora ngomong apa-apa kuwi. Ora ora piye to? Lah wong aku Nyatane diparani yo. lho ngantean. Ora Paling saloro ngono. Gur mulai Jas ya paling. Alah, ora usah mengelak kowe. Wah lah nek ngene iki terus penake piye Kang? Cuk, jalukmu piye? Gegeranmu piye? Lah iya to, piye karepmu iki? Lanang si jan padha ijan ora kek kroyokan ngene iki. Lah ngopo?
kene wong loro. Ayo Ayo, lah, Kang. kesuwen. Apa wani muda? Yo, ijen modo ijen. Mudarole untalen ke, ndute ke. Apa wani mu kroyokan rawan ijen? Ecek.